Iki lho rek, tarifnya yo. Rumah minimalis. Ukurane 5 kali 10 hargane 180 juta. Nang mriku mae. Nah, saiki langsung ya tarif nang omah yo. Nah, sebelah kiri kene iki wis ana pagar taneme, ambek ono roastere, ambek ono tali air ngene ning sore gini. Ben apa? Ben gak polosan yo. Ben nambah kesane estetika. Saiki langsung lanjut mrene. Nah, iki nang sebelah kanan iki ono ngene karpote ambek wis full kerampikan ngene. Engko mobil opo sing iso mlebu wis. Engko coba ben tebak yo. Nah, nang kene iki fasad depan iki, Don. Lho, apik fasad depan yo. Iki ono batu alame ambek ono lampune sing moncot isor pendukur ngene yo. Nah, nang kene iki ono pilar sisan. Nah, pilare iki gak dijarep polosan ngono rek, cara digawe motif tali air kayak ngene yo. Nah, nang kene iki kerane ready sebelah kiri kene iki. Kari nguntir tok kena gawe ngubah sepeda utawa mobil yo. Nah, sebelah kene iki sih ono lahan kosonge iki kok pen iso renov dhewe utawa pen ngopo iso pen gawe nggon rasan-rasan ambek tonggo.